sawendra sawetara ngestokaken dawuh Sang Ratu Paman Pakatul Sabun Kaisar Rondala rayu ajenipun sowan dikantuk pangestu panjenengan sembah kula katur kula tampi mugi dawuh sami nggih Panglima Irudes sabda katimbalan Sang Kaisar Rondala kepiye kewajibanmu anggonmu ngladi kabeh para baski Sang Kaisar Rondala Sadripun kula matur kula ngaturaken sembah pabekti mugi konjuk. Tak tampa bali pangestu kuwi ditampani sat anggen kula nam sawendha sawetara. Ngestokaken dawuh. Kadangku wong ayu lati banyu. Inggih paring dawuh Kang. Rayu anggonmu sowan. Pangestu panjenengan boten wonten alangan setunggal. Namung ingkang kadang ngaturaken sembah sangat tak tampa bali pangestu kuwi ditampani sangat anggen kula mundi. Sawendha sawetara. Paman Pakatul kapo. Panjenengan diganggu bali meniko. Wah, repot. Lah, kok do menang ngono. Jenengan ngalamun panjenengan yang ngalamun Pakak. Kula niki gumun kalih jenengan. Gumune kados. Lah wonten ing pendhapi kok malah kami tenggengen niku wonten menapa? Kula Mas Padaken kadang relatif bali. Kok derek pisuangan. Katonipun regeng mboten ngapirani sedaya para prajurit. Ayu nggih kadang kula. Putri mboten ayu. Oh, ngaten. Matur suwun. Iki. Kene para basikene, Bapak. Nggih. Maju. Kembali. Ingsung takon kepiye kewajibanmu? Kene, ngejak. Nggih. Sakderepun kula matur Sang Raja, kula nyasaken sungkeme mabuk tunjuk Sang Raja. Tak tampa pangestu kuwi ditamani. Saat ing pamundi kula mugia dados jimat kula Sang Raja. Menawi panjenengan badhe niki pirsa bab kewajiban kula Sang Raja. Ya, anjen kula nglawentah sedaya para katribasti wonten ing kerajaan Ceylon. Nyatanipun sedaya kula wau pikantuk berkah sapa itu panjenengan. Sedaya katribasti nyatanipun sedaya sami cokak cakut trampil so terginas ing sak panci-panci panjenengan ngersakaken. Kula kinten mboten badhe ngecewani Sang Raja. Bagus yen kaya ngono. Nang isun ping takon karo kowe. Kowe melu aku isih seneng apa ora? Nyatanipun kula tesih remen, panjenengan. Kowe nyawang raja. Ana ing Ceylon yen mok sawang bagus apa ora? Iki bagus, gagah pitikso. Aku bagus. Menika leres. Karo iki bagus ngendi? Wah, iya bagus panjenengan. Eleh, enom panjenengan. Aku dadi raja iki biak yu. Ha nggih, kula mangertos. Aku ora medhit, ora pahit kaya wong iki. Menika pahit to? 800. Waduh, pas panuwun. Iya, iya. Hei, kene. Nggih. Delugak, delugak. Sok bani kene. Kowe saiki dadi prajurit. Nggih. Melu aku. Kowe yen ngarani aku sekti apa ora? Menika sekti. Jaduk. Sekti Mahamboro menika. Aku dadi raja ora pahit kaya wong iki. Matur sembah nuwun sarwa. Kowe ora usah. Lho sampun iki. Wis. Lah giliran kula dos pundi? Wis mengko dido meneh. Gampang. Sing kene kae, kene lum sae. Kowe wis ndek bojo apa durung? Dereng. Ya dereng. Durung. Dereng. Sesuk kowe rambutem dile bonding ya. Sing apik golek perawan ning Bonturi, sing ayu peken bojo. Wah, mekaten. Lah dhuwite. Kari sithik. Dipun. Gambir isih pahit, pahit wong iki. Eh, matur nuwun. Nggo kawin ora cukup lho. Wangsul dhumateng dika Paman Pakatul Kapur. Nggih. Menawi sekawit kula utusan kalih jenengan supados mati-mati salah tunggalipun wanita. Saniki kula nyuwun pirsa, napa sampun kepanggih kalian wanita ingkang saged nuju kula kalian kula. Wonten pundi negari sampun kula? Lebetaken wonten koleksi. Oh, mriku. Wonten fotonipun? Wonten. Saniki kula nyuwun pirsa Paman. Nggih. Foto saking pundi kemawon? Saking kerajaan India wonten. Iya. Saking Jepang wonten. Nggih. Putri Dayak wonten. Australia wonten. Oh, ngaten iki. Bapak jumen, jumen. Lah sing niki saking pundi? Si saking India. Saking India. Are asma sinten iki?
Laila. Oh, India. India. Mboten seneng sanes mawon niki wonten nggih saking Jepang yeah. Wah niki ayu niki ayu nggih kula nyuwun pirsa wan saking Jepang Jepang saking Jepang. Putri saka Jepang kok malah ayu nom-nomane Yu Padmi. Padmi sing digawe iki. Sing Jepang napa niku? Jepang. Putri Raja Tenno Haika. Kula mboten seneng sanes mawon. Sanes. Putri saking Dayak. Loh. Asmane Ibisara. Putri Raja Janasa. Nggih. Kula. Sopo dia? Sing sambreng gelap ya sampean. Sampe utus kula napa? Putra raja-raja pemancat goleki fotone aturake aku endi sing tak senengi. Lha wong kula niki raja. Raja kok malah golek bojo wong saka Dayak niku pripun? Niku putra raja. Niku lakon dadi bojoku suwengi kasure brodol tak anene. Kula mboten cocok sanes semawon. Niki saking Nusantara Jawa. Saking tanah jauh. Iki. Saya kraton Kediri. Karyasmo sinten? Murniwati. Putane Ratu Kertanegara. Oh, nggih. Kediri. Oh, kula nyuwun sedaya. Kula buka. Kediri. Gambare tata-tata.
Sebutane Raja Kertanegara. Asmane Murniwati. Kala wau paring asma sing Murniwati. Menika kala wau Murniwati. Iki saking Nusantara Jawa niku saking Kalah Jawi Nur. Ora usah susah sumelang. Sampeyan ora usah sedih, ora usah ngamuk. Sampeyan dadi ketua ketoprak, ketoprak regane sampeyan undakno bayaranku ya ora mundak-mundak ae, Pak. Sumber lah undak ya. Ton. Ora undake yo jalo sanggu, umbaran. Sampeyan wis tak anggap bapakku. Mula yen iso sampeyan ndang mati nyusul Karsono. Lho, kene mati urip pangwasane Gusti. Upa wong podo disiki ora masalah. Yang sampean mati kula pengen dadi ketua ketoprak. Lakon dadi ketua ketoprak kabumi bonturi tak kei rego 7 juta wae. Rasakake. Apik ora kaya sampean. Kabumi tanggap bonturi mau undakno kapok saiki lah ditanggap. Duwe ketoprak dhewe. Ampun. Kala wau Murniwati. Murniwati. Saking Kraton Kediri sineksenan sedaya para baski Murniwati ingkang kula kersakaken paman. Saniki kula nyuwun pirsa kalian paman pakadul kang. Yen panjenengan ingkang sampun mangertosi kahanan wonten ing tanah Jawi. Menawi kula ngersakaken kalih si Murniwati kados pundi caranipun, Pak? Carane mboten dipun lamar. Cara Nusantara Jawa niku bubutene alus, piyange nggih alus, nanging ora dilamar. Kening darani kebo gedhe menang jebloke, anggere menang perange ya untuk bojo ayu. Kedah gecak perang. Perang. Panglima Rudes. Nggih, paring dawuh. Yen saka panemumu kepriye? Sang Raja Haruntala menawi panjenengan dalem ngersakaken Murniwati kinarya ratu wonten ing Krajan Sailon. Lur. Kula sarujuk kula nyengkuyung dumateng gegayahan panjenengan. Nanging kula mboten condong kalian pangandikanipun Pakah Abdul Kabur. Panjenengan ngersakaken Murniwati ing menapa kedah kanthi sarana peperangan. Menapa panjenengan boten dipun wastani anak sing wani kalian tiang sepuh milo saking menika sang kaisar. Menawi nyoto Murniwati menika dados condong ing batos panjenengan. Monggo utusan dumateng Panglima Herodes. Kula sagah tumuju wonten ing Kraton Kediri nglamar Murniwati kinarya garwa panjenengan sang kaisar. Yen saka panemumu kaya ngono. Menika leres. Yen kowe piye? Kang Mas Panglima Herodes. Kalau mau laras ngentikan pun Panglima Herodes. Jalaran panjenengan menika salah satu galipun Robson. Badhe mundhut garwa kemawon datang ngangge ngecak perang. Menapa mboten badhe lisem Kang Mas? Ya cilati banon lan kowe Herodes. Tak ajeni panemumu. Nanging aku isih percaya karo paman Pakadul Kapur. Ana tetembungan ana desa Mawacara tur meneh paman Abdul Kapur dheweke sing wis ngerti kahanan ana ing tanah Jawa. Sadurunge sun ninggalake prajane ing Sailon, aku mung mitungkas karo kowe Herdes. Jaganen kadang kula tibanon yen nganti ana beset kulite kowe bakal tak gantung ana ing alun-alun. Istahken dawuh sang kaisar. Lan dika paman Pakadul Kapur. Nggih. Menawi mangke kula tumuju wonten ing tanah Jawi. Bumi Sailon sak lengker genthongipun kula pasrahke kalih ndika mawon Kakang. Matur nuwun. Kabeh para prajurit lan baski. Anjir. Ayo derek ingsun tumuju ning tanah Jawa. Tak kecatur. Tindak pribadi Kediri. Kediri iki wong-wongane
dik doyo jaduk ora bakal mulih akeh papimu kowe. Yen mati negara aku sing duwe, Latih Banon aku sing duwe. Latih Banon. Haruntala tumuju ana ing tanah Jawa. Sliramu gowis keprungu ngendikane Sang Raja Haruntala. Iki mau akeh kewajiban sing durung tak rampungake. Mula randhak tekaku ing papan kene Latipan. Nanging kudune kowe iki ngerti. Ora ketang sedina, kok ya kowe iki caket marang aku. Mumpung iki ana wektu kang lodhang. Arikala dhisik aku kepengin nantu seliramu. Isi terus marang aku, Pora. Latibanon. Kini yo, seliramu ngecul ke tembung sing kaya mangkono. Loh, apa keliru, Panglima Herodes? Kudune sing ndarbeni tembung kaya mangkono kuwi aku, Latibanon. Kok bisa? Apa yo pas lantrep? Yento Panglima Herodes. Sesandingan karo Latibanon kadang Sang Raja ana ing Sailor. Aku mau apangkat Panglima paitaning kaprisna kuwi sing tak karepake kula saiki wiwitan loka rane wong Thank you.
bukti trisnaku marang sliramu. Kalamunto sang raja Haruntala kundur ana ing krajan Sailor. Aku arep matur karo sang raja Haruntala. Pancen kuwi sing tak jahyo. Sampean gelem nembung? Sampun mangertos. Ah, yen nembe kemawon landung katresnan kalian Latiban. Kula tresna kalian Latiban nun Pakah Badruk. Apa cacakane? Nak tresna sedulure. Aku Pakah wong sing dikuwasa. Nak bab kuwe seneng karo Latibanon, aku ora ngurusi. Sing migati ketarangan. Lho sebab tumindakmu salah. Opo sing mbok pacut iki kepen ngantek. Kuwi kudu tak.